Oseng-oseng buncis, endok ora arik, campur tahu. Halo rek, piye kabare dino iki? Muga-muga padha seger waras kabeh ya. Dadi ceritane iki mang aku tuku buncis 3 plastik karo tahu matenge sak plastik. Buncise wis tak iris-iris, ya wis tak umbah. Langsung ae ndek kene tak goreng dhisik. Gorenge pokok sekirane buncise iku layu. Ndek desa cilikanku iki nyebute ucet rek. Lah ndek desane bojoku jenenge buncis. Buncise wis layu terus tak entas, langsung ae ndek kene tak gawe ngosrang-ngosreng bumbune. Bumbune ya wis kayak biasae mek brambang bawang karo lombok. Terus tak osrang-osreng sampai bumbune mateng. Nek wis mateng ndek kene tak cemplungi endok. Endoke 2 biji ae, gak usah akeh-akeh. Langsung ae ndek kene tak ora arik maneh sampai endoke iku campur rata karo bumbune. Bariku buncise sing mari tak goreng mau tak cemplungno. Tahu mateng sing wis tak irisi ya tak cemplungno. Terus tak tambahi banyu. Mari ngono tak wolak-walik, tak udak-udak ben rata. Ben cepet empuk ndek kene tak tutup ae yo rek. Lah lek wis katene mateng kari nambahi penyedap rasa roiko sapi karo micin. Sing keri gak lali kecape. Soale bojoku iku seneng kecap rek. Dadi anggere masak opo iku sering kon ngekei kecap. Lah lek wis kecape nyemplung wajan ndek kene langsung ae tak wolak-walik maneh, tak udak-udak maneh. Lah lek wis mateng kari mateni kompore, ya wis ngono ae. Ayo sarapan rek.